Matur sembah nuwun tanpa kepindhan mremban. Ing mekaten sampun lega raos ing manah kula. Dene kula sampun nampi kepakem Makutha Rama. Raden kula badhe nyuwun tulung menawa paduka Raden Arjuna kersa amitulungi dhateng Kesawa Sidi. Kemareng paduka badhe paring dawuh menapa? Kyai Kunto menika kakundurna dhateng ing kawogan inggih menika Narpati Basukarna Raden. Kaya wis rampung darmaning Sang Kesawa Sidi. Nalika semanten kemareng King Jawata ical wujuting Sang Begawan Kutha Runggu wentreh nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna Tandosa hanyakra ring Sang Resi Jahnawi Suta jagat dewa bathara jagat pangistungkara lega penggali sanata ing Ndrawati dene pepakem Makutha Rama mesti nampa dening kadangku Yai Arjuna. Yai Manengga aja kaget pancen pun Kakang Yen Sisingon Pandhita Kutha Runggu Yai Janaka. Basukarna ing ngalampah tapa wonten telenging wana ing cipta datanat badhe kundur wonten negari Ngawangga menawi dereng kundur pusaka Ngawangga nenggih Kyai Kunto kocap prataning Sang Arjuna. Prabu Ngawangga kula ingkang sowan ngrayipun nang Janaka ngaturaken pusaka Kyai Kunto Koko Prabu menawi ngantos paduka kecalan pusaka Ngawangga mboten saged kula mboten saged ingkang ngrayi ngraosaken benjang kados menapa tumapaking perang ageng Bratayuda. Koko Prabu pusaka kula kunduraken Koko Prabu Ngawangga. Jebul adhiku Janaka ing wis keduga mundurake Kyai Kunto. Yayi pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Syadis mulihake marang kekuwataning nata ing Ngawangga. Ya Janaka katone kowe ngaturke bekti wanata ing Ngawangga ning satenane tembukmu mau nyocok ning atiku nanging merga kowe wis mbalekake pusaka Kunto. Yayi pun ngakang ngaturake panuwun sesuk ketemu wong saka lagi wis ditemtokke Yayi. Lakune ngangen kukurang graning arga kula gurnita kagiri-giri
jumeneng ngagel-agel gancan nenggi Raden Werkudara ingkang ngangulari ingkang rayi Raden Arjuna miwah nata ing Ndrawati wis praten ngalas Duryapura nalika semanten mulat kumliyang ing akasa sok maning satreng manglebur gongso Sang Kumbakarna Kahanggo sesumbar lendo bumi gonjing gumaludho kuntur ketuk ana satriya gagah pideksa gudheg wok simbar jojo ngaglah ning tengahing alas Duryapura ora mobah ora musik sapa ya wah ana buta wis padake Jakarta catura duwe dhisik aku kowe sapa ancen aku Badan Sukma Sukmaning satreng panglebur gongsa aku Raden Kumbakarna kowe sapa takon karo aku panengahing Pandhawa panenggak Pandhawa satreng Jodipati Raden Werkudara sapa Raden Werkudara waduh Raden kula nyuwun kawelasan Raden aku njaluk kawelasan ya mung merga sapa sampeyan Raden aku bisa entuk kasuwargan jati Kumbakarna ya apa wedine-dine kowe njaluk kawelasan karo Werkudara miturut ature adhiku Gunawan Wibisana merga saka kewajiban kasatriyan ingkang wis ndak lirwake saksuwene aku urip ana ing alam padang aku kudu tumimbal lair meneh genepi marang kewajiban kasatriyanku sarana manjing angganing Raden Werkudara mula lilanana aku tak manjing ana ing awakmu melunasi marang utangku supaya binuka kasuwarganing Kumbakarna wah ora ngira babar pisan jebul ora jumbuk karo kondange aku dhewe wis kautane ngerti critane Kumbakarna sawijining satriya ngalengka ingkang wani manjing ana ing pabaratan Manglurah Purwadya Balawanara nadyan kudu tekaning pati jebul bareng aku ketemu ana ing kene kowe sawijining satriya ingkang jirih ngeting wedi mati kowe satriya sing gembek sing cingeng ora jumbuk karo critamu yen kowe arep manjing angganing Werkudara ayo aja mringkus kaya bocah aja mringkus kaya wong wadon manjinga anggane Werkudara ning telukna dhisik satreng Jodipati Kumbakarna wah pancen kaya ngono sing dadi kersamu aku mung manut ayo aja mbok senggo aku wong loro saudon telu saurupan lagi carane kebo sapi jagalan dhisik Werkudara kokok getihmu wae ha
Edian. Oh. Ah. Oh. Wah. Diadane denidak dening Sang Werkudara dadal saking lawan Sang Kumbakarna paran dening mangkapon kedheping paninggal Sang Bratasena dupisaken lolos saking Sang Werkudara sigra manjing wonten ing mentis kaget Sang Werkudara Werkudara kok kaya bingung iki ngapa? Au temu harun Kumbakarna. Lho. Kumbakarna satra panglebur gangsa. Iya. Nalika semono dheweke jaro kewelasan karo aku supaya tumimbal air mancing ana ngangganing Werkudara. Nanging gandeng aku merajakake marang kasatriyaning Kumbakarna. Mula tak tantang Bandayuda. Lha iya lah terus nanging durung nganti tutuk gone neter kekuwataning satya panglebur gangsa ilang tak kedhepake musna menyang endi papan dununge Werkudara apa pancen wis pinesti Kumbakarna kudu genepi utange dhisik sarana netepi kewajiban kasatriyane ning gandeng wis badan sukma mula nyilih ragane Dimas Werkudara bebarengan kawan sira Yayi manglurah Satumurka ing jagat Kumbakarna mapan ing mentise Dimas Haryasena. Wah. Licik ora ngrambungke perang. Yayi, sukma ora bakal kaya nalika isih duwe wadah. Mula Syadi kudu nrima. Kresna kakangku saka ngendi? Netepi dawuhing dewa kinen dadi brahmana aran Kesawa Sidhi matedhake pepakem Makutarama. Sapa sing entuk pepakem? Arjuna. Wah, jlampro minggat ora pamit. Agre lunga bali nggawa wahyu, lunga bali nggawa wahyu. Kula yo gumun karo wahyu kok ora jelas-jelas karo Durajanaka. Kaya gentenan lho. Ndenan apa? Truk? Ingat. Ingat ngopo? Jam menunjukkan 4:30 lebih. Nang kene iki nek bubar iki ora entuk esuk-esuk, Gong. Oh, kudu bengi. Wis. Kudu biar maksude. Iki ketutupan iki wis padhang lho, Truk. Oh iya. Brukut tenan ta iso ndelok srengenge. Wah, Kresna kakangku Dimas Werkudara iya. Pepakem Makutarama wis tinampa dening kadangku Yayi Arjuna. Iya. Muga-muga bisa sarana nentremke jagat saisine. Pepakem Makutarama kuwi apa? Waduh, sih suwe. Kuwi apa? Waduh, sih suwe iki kok. Kaya wis menengke wae, santai to. Pepakem Makutarama kuwi ya kuwi wujud sesorah pewarah
ing winastan hasta brata hasta wilangan 8 brata kuwi laku ana perkara ingkang ditindakake dening Sang Marting Jagat Prabu Rama Wijaya satemah bisa angratoni Triloka kuwi apa mentakon Triloka kuwi piye Tri telu loka kuwi jagat telung jagat ing nalika semana isa direk dening Nalindra Pancawati Prabu Rama Wijaya jagat apa wae mantakon mleh karo nggundawake wektu ya wis ora takon wah satriya didikte Werkudara kok ngerti dikte ngerti sekolah oh iya Mpun kok, Den? Wah, kuwi isih seneng. Kok isih seneng? Sesuk bengi isih mayang kok ora jelek-jelek. Oke, iki bubar sik ngasuk terus sesuk bengi teruske kok njur terus-terusan sing mesake sing nabuh. Wah, nabuh dimesake. Ngingkrik. Nggih pun, ajeng napa niki galong yo. Napa piye? Arisan Pratasena gumulung mangamu punggung nika Kurawa diresiki yo dikukup karo wong Pendhawa Arjuna ingkang nampa jaluk ndak nampa dukaning kok ora Putri Dana jaluk Yayi ayo Kakang tak derekake nika lho Den Kurawa isih oke gong Ndoro aku durung kesel perang terus ora sifat bareng mawon to paripurna awiden ngempal dhateng para Pandhawa Ndara Janaka wis pikantuk wahyu pepakem aku Rama ya Semar Sura Sudira Jayane kang reca berada taping Darmastuti Rahayung Samya Makarya Rahayung Samya Pinanggih Ndara ya Semar